ini apa? Para pelayan. Lah adegan siji apa? Urung diomongke. Sing mlayu-mlayu ki sarip. Sarip. Lah iki kula sarip. Lah niku sarip, Pak. Sarip, Pak. Dadi sarip niku. Nek mlayu mbok sing apik tak contoh mlayu mbok ya lagak. Lah Nek mlayu kok mau kobongan. iki karo wedi to, Mas. Sing mibawani. Sing mibawani sarip percaya nek awakmu ki sarip. Rada dicincing ki, rada dicincing. Ojo cincing. Kurang keduren Ya ben kita anu saripe to, Mas. Yo, teko. Ana apa? Bar ndondol pemean nang.